Kersane mboten nyantuk nggih. Ibu, garwane Pak sinten Dek wau? Pak Arif nggih. Nyon lagu napa monggo? Napa badhe nyanyi mriki monggo lho, kula baturi. Nggih lanjutaken Mas Riko. Cadetan sakjroning ati dereng alhamdulillah. Niki Ibu ingkang ngagem kudung ijo nyuwun lagunipun apa, Bu? Wah, kopi cigae. Iya. Mengke kalih karus nggih. Badhe niki nggih. Sanese niki Ibu nyuwun lagu napa? Mbak yang cantik-cantik. Wendong tanpa udan saking Mbak sinten niki nggih? Mbak Ulfa nggih. Ora. Oh. Nek iku Dek kae ya. Nggih. Monggo. Cadetan sakjroning ati. Cadetan luntur saya merati. Aku kowe dadi
lo Mas Riko. Ya Allah. Ning kene nek Mas Riko, nek Mas Slamet nang omah. Kamu supirku. Supire jenengan ya Allah. Supir traktor ya. Penggaweane diesel ya. Iya no. Iya, lurah gang ya. Jadatan sakjroning